Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya di channelku ya, Darmito Family. Gimana kabarnya teman-temanku online? Semoga sehat selalu ya dan dimurahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Di malam hari ini tuh ya, habis maghrib itu saya mau OTW tuh lihat pengajian itu Gus Idem yang lagi viral ya. Ini mau OTW, soalnya saya ya penasaran juga ingin tahu, soalnya belum pernah waktu ada di sebelah desa saya itu hujan. Saya nggak bisa lihat. Sebenarnya hari ini tuh ada di desaku juga santunan anak yatim ya. Tapi karena saya penasaran sama Gus Idem, jadi saya OTW dulu ke Gus Idem. Nanti kalau waktunya masih sore, jadi saya langsung OTW ke desa saya ya, santunan anak yatim di desaku. Ayo cus ke lokasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih, sing semangat, sing banter, kula dongaaken sing jawab salam semangat tur. Allazi alafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma shalli ala man ba'id ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinil ladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil anjumi fid dolam amma ba'du. Banser sing rodok tuwek sampe ketok enek sing kesenggol. Aduh. Beh, la iki. Aku mikir la haula wala quwata illa billah. Sujono banser ini banser langganan sing biasa ngawal kula teng Telung Agung nggih. Duka ning banser bolo-bolo ngendi? Wakeh iki mang. Loh, Pak kok kathah men iki Gus, kompak niki kok jenengan rawuh kompak. Oke. Lah kuwi mang lho teko ngene, masyaallah. Wah, jas iki dicekel. Aku sampe mikir ngene iki
aku ki arep digampakne ya. Cekel cek gos. Wah, kok sore nek sing mak. Rek lho lho lho. Mulane iki mang wayah mahal ki ya mau nyincing-nyincing ning gunane sarung. Ya sarung yo meh ucul. Ya lho ucul iso viral ini. Eh, mlebu TikTok. Gus Idam ngaji ning Hulu. Hulu Sari kok sarungnya merucut tiga banser ternodai mak-mak hasil penelusuran janda 5 tahun uangnya teko alhamdulillah terus niki wau kula kali perjalanan dikawal banser kali hoyok-hoyokan di ngapunten wau enek ibu-ibu sing ketongkok banser akhirnya guling wau nggih mboten sengaja mung dipasne mawon. Lah tapi kula jagoan ali banser kula sanjange ten Pak. Niki wau napa malam Minggu to? Malam Minggu to niku. Nggih. Lah kula niku rada pesimis neh malam malam Minggu kene iki cedhek karo alun-alun nggih to. Lah kula tingali sing teko enom tuwek, prawan Joko tuwek. Sampai mak-mak nek afkir lho teko. Teko kabeh. Ya Allah, tapi kula yakin entah niku jenengan minggu iki Tegalan apa wae. Entah perjuangan jenengan minggu iki mangket jam piro. Minggu iki mang sampai enek sing ning Tegalan, enek sing dikerek semut, enek sing ning dhuwur jeting, enek sing ning dhuwur unduk-undukan wedi. Tapi jenengan boten rugi. Keranten punopo acara dalu puniki meringati acara dalu punika memperingati bulan sing istimewa bulan sing dimulyakne kalian Gusti Allah nek jenengan isi kali kegiatan ngeten niki ning jerone bulan sing dimulyakne Gusti Allah. Gusti Allah marme kliwat bungae kliwat alhamdulillah nggih. Awet ini kan man, lagi mawon ge. Gusti Allah bunai kliwat, lo yakin berkah acara niki, uang bulu sari mesti makmur. Berkah acara niki, lo yakin tiang bulu sari sak sedoyo ingkang hadir niki atau bahkan telung agung, lo yakin rezekine lancar kabeh. Keranten punopo. Dawuhipun Allah Ta'ala wonten Al-Qur'anul Karim ayat iku golek ana dhewe inna iddatash shuhur surate At-Taubah ayat 36 engko diomongi ngono peh iki guse iki piye to jawabku jenengan kira rada mikir inna iddatash shuhur indallahi 12 syahrun bilangan bulan wonten sisine Gusti Allah dalam satu tahun ini enek 12 bulan. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah nika nyiptakaken langit kalian bumi. Jadi wis ditetapne cara bahasane wong sakniki ngono cara iki mangsa sisteme kaget ya wonge. Bingung, tenang tapi semoga-moga panggah lancar, tenang nggih. Nggih. Rasa gredeg tenang mawon. Mesti di luar prediksi iki, nggih to. Di luar prediksi ini tukang son iki mesian. Mare bludak koyo ngene. Tuh, wong wis teko kene. Teko, Gus. Wis men. Coba salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Mas saya Rian. Mas Rian, rumahnya mana? Wonosobo, Jawa Tengah. Lereng piye, Gus? Di sini berapa hari? Mau berapa bulan? Saya sudah hampir 1 bulan, Gus. Mau menikah dengan orang sini? Bukan, saya ngindilin jenengan. Ngindili apa nih? Ngindili saya ngelanak. Ngindili. Terus? Ya, soalnya tuh gimana ya? Ngaji sama jenengan itu ngaji paling menyenangkan, Gus. Nopo sing gare menyenangkan. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin, Gus. Wah. Diuh. Jamaah jenengan niku wayu-wayu, Gus. Luar biasa. Lah delon sing tuwek koyo ngene mencorong-mencorong kabeh. Ah niku damel jenengan. Lah tamatne tibakno kena lampu. Lah ya mencorong. Mas Rian ya. Iya.
Kapan rencana mulai? Lah turune ning ndi tidurnya? Saya tidur di tempat temen di Srengat. Oh, Srengat cedek mah. Temen. Lah ikut pengajian saya sudah berapa kali? Ya tiap ada acara ikut. Ngikut ngintel terus pokoknya pengen ndak kalih konten niku. Ya nggih. YouTube no TikTok. YouTube. Nah. Terus nggih. Pokoknya saya minta tolong kak youtuber-youtuber yang konten saya itu yang baik-baik ya. Siap. Apa tiktokers-tiktokers sekarang itu banyak tiktokers yang membentur-benturkan antara majelis, antara kiai satu dengan kiai yang lain. Wah, aku kiai-kiai-kiai, padahal kiai-kiai ini rukun. Pejabat itu kan semuanya ya rukun. Tapi kadang yang menjadi masalah itu konten kreatornya, membentur-benturkan konten. Semoga Mas Rian aman-aman saja. Tapi nek Mas Rian niki iso nyebar kesaenan, Masya Allah dia akan jariah kebaikan ya. Amin. Yeah. Amin. Kulo kapan ngoten insya Allah ada jadwal ke Wonosobo nanti. Yeah. Kita lihat pamfletnya di Wonosobo, Kendal, Jepara juga. Oh, sudah ada. Sudah nyebar, Bos. Aku malah rapal lah. Nyebar. Wong-wong bodho ngerti ya. Ya Allah. Nek menurut jenengan konsep dakwah kula niki piye? Lah niki sing paling saya ngaten niki bisa apa ya? Ibaratnya itu orang yang segala kalangan bisa di itu bisa diterima. Bisa diterima segala kalangan. Ki mulai nom tuwek ngoten niki. Iya, milenial. Orang kolonial-kolonial juga pada manggut-manggut pasti masuk sembarang. Oh, masuk. Enggak usah abot-abot gitu. Nggih. Laras apa niku? Kipun, niki enten sangu keng panitia. Kata-kata, nopo untuk kita. Kata-kata, bentar dulu. Kudu iso iki amplope sitok, duwite 200.000. Mari kuwi jek enek niki. Gitu Pak Kepin. Iki apa ya iki? Jajan. Kudung nggih bojone iki kok wis rapi lho nggih nembe pisan nembe pisan nggih oh malah arep meh wis ora apa-apa nunggu takdir wis ora usah susah mboten masalah nggih gampang piye kata-katane piye kata-katanya ada ini karena sesuai dengan zaman jenengan tuh garangan apa itu garangan generasi sregep ngaji lan selawatan nggih siap. Wong e teko. Teko kabeh garangan kok. Dipun niki Mas Rian, uangnya di dalam. Uangnya di dalam. Nggih, ngapun nggih, ngapun Mas Rian. Apaan pinarak kondo Mas Rian? Nggih. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah,